Suking enten kepanjenengan mali wonten pembelajaran basa Jawa kalian Bu Sri Tanggi. Pinten niki kita badhang bahas babagan aksara Jawa. Angerteni aksara Jawa. Aksara Jawa utawa carakan yaiku aksara kang digunakake kanggo nulis ing sajroning basa Jawa. Dikenal kanthi jeneng liyane hanacaraka sing nuduhake urutan karaktere dhewe. iki jenis, jenis Aksoro Jawa Aksara Jawa kapirang dadi 20 Aksoro, diwiwiti nganggo ha lan dipungkasi nganggo no. nga iki ditulis saka kiwa menyang tengen lan tanpa spasi Saklawasmi aksara Jawa kuwi kalebu konsonan lan vokal gabung dadi suku kata tuladane ha na no. no. N J R K Supaya luwih paham ini isori iki dijlentrehake pasangan, langsung sandangan. Aksara no carakan pasangan iki aksara carakan. Ha no caroko. Lo to so mo lo. pasangan toh pasangan nong pasangan toh roh kok tanpa terusin ono paugrani masang pasangan asojo sing kudu ake sumrat pasangan toh roh kodo tolo dojo yomo go badan tak papan ake ing karakter sing ditempel lagi Ulojus. nulis aksoro ju huruf kok ing tembung aksoro Kudu dicelupak koyo dadi konsonan mulu aksaraso ing ngior iki dudu diganti karo pasangan tandangan sandangan yuk iku tondo dia kritik sing ngowai aksi suara aksoro dewi sandangan ono papat <Sess> yuk iku suara tiket an suara lan pangkon suara sandangan digunakan di kanggo ngowai semantan aksoro jawa sing lintang ngasih lagi sisi kata o butuh hati sandangan jadi suara vokal i e e u lan o iki jenis sandangan lan ini bulu

Kaling-kaling, setelan kami menguai suara yang matak Dari O, D, L, O L, O Kandangan itu Tentu ini pun kita menguai suara Uleg dari pembunuhan Di masjid, kota Layar R6, Ketak wigyan piranti kanggo ngowahi swara kaya swara ha kula du ba piranti kanggo ngowahi swara kaya ana swara konsonan r kula du ba piranti kanggo ngowahi swaraning watak kaya kaya ana swara konsonan ng kula niki sak lanjut iki minggu ngajeng